Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu alal anbiya'i wal mursalin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma aftah masami'a qalbi li dzikrika warzuqni ta'ataka wa ta'ata rasulika wa amalan di kitabik. Amin. Jamaah pengajian ingkang kawula hormati, alhamdulillah, monggo nyiapaken manah sing resik lajeng nyiapaken pikiran yang jernih keranten setunggaling kanikmatan kados ingkang kula panjenengan trami ing dalu menika saged manfaataken nikmat sehat lan sempat kawujud ing silaturahim ugi tolabul ilmi. Ini kalau tidak kita terima dengan pikiran yang jernih, tidak kita terima dengan hati yang bersih, maka kualitas syukur kita pada Allah kiranya berat untuk mencapai derajat sempurna. Dados sepele, ketoke sepele. Keranten sing sepele niku lah kala-kala kula kali panjenengan sedaya dados kelendran njur sarana sing sepele iku kula kali panjenengan sedaya kala-kala tumiba nrimo bebayane urip. Mangkane nate panjenengan mireng budayawan nasional Cak Nun sing gawe cerita Slilit Sang Kiai. Jadi tibae gara-gara slilit niku lho. Sepele ta slilit nih. Tapi tibae urusane iku digambarkan sampai nanti di akhirat. Sama dengan satu pesan Rasulullah di banyak riwayat terakhir ketika detik-detik beliau jelang wafat, kan beliau menyampaikan mangkuntu akhadtu lahu malan fahadha mali falyakhud minhu. Kira-kira kalau kita bahasakan dulur, awak iki sesrawung wis sakmono suwene. Ing dalam sesrawung mungkin ana ing antarane sira kabeh sing krasa donyane kejaba. Bayangken lho. Mustahil Rasulullah itu mengambil harta orang lain. Mustahil. Bahkan sering kita dengar riwayat
Ari kalane ana wong sinambat marang Rasulullah. Njur ana gak ada cerita kalimat yang keluar dari Nabi kecuali iya. Nabi, kula butuh beras. Jenengan gak ada beras? Iya duwe. Dikekno, Pak. Itu Rasulullah. Bahkan di hadis yang tempo dulu kita kaji, kasunyatane pada diri Nabi tidak ada. Tapi karena ada petugas zakat yang memungut zakat ke sekian daerah, panyune wong iku lho jek diparingi semoyo entenono. Engko nek si fulan teko, tak jupukno teko seproliman dari bagian zakat itu. Nah, apalagi ngambil. Ngeten ya. Tetapi pesan Rasulullah kan sangat menyentuh. Dulur kira-kira bahasane. Mangkuntu akhadtu lahu malan. Nun sewu ya. Selama awak serawung urip mungkin sampean krasa ana donya sing kejupuk aku lho. Bahasane kan santun. Ayo. Bahasanya lho santun. Dek sampean krasa ana donya sing kejupuk aku. Falyakhudh minhu. Ambil. Ini harta saya. Kemudian diberi penjelasan oleh para muhaddis. Satu di antara penjelasannya itu adalah hadis pesan Nabi. Dari sekian banyak pesan-pesan akhir menjelang wafat beliau itu adalah memesankan Nas nek iso ing babakan urusan dunya iku rampungno sadurunge awakmu matek. Aja sampai urusan dunyamu iku lho kok diurus sampai nang ngarepe Gusti Allah. Soro. Kaya tau ngrasakno ae ya. Tapi saya yakin. Kenapa saya yakin? Karena dikhabari oleh Rasulullah. Mangkane wong wicaksana biyen niku. Misale nemu juwet pas nyapu latar. Sampeyan jeling juwet ta? Kondang. Ya ali wis milenial wis gak kenal juwet ngono gak kenal ya. Gembili wis gak kenal. Apa meneh kelintingan ta gak kenal. Aku lah wong desa. Sampai para wicaksana itu andaikan dia menembungkan sesuatu untuk memasukkan ke mulutnya itu loh, berpikirnya itu sampai 1000 kali. Jauh dengan kita di era milenial. Masa ana awak moro-moro dek terus nemu niku. Masa iki rezeki anak. Oh, coba. Ana saleh iku lho sing gak nguwati ya. Masyaallah. Wa man kuntu jalattu lahu dhuhran fa hadza dhuhri. Dulurku kabeh srawunge awak sing wis sakmono suwene bek menawa ana ing antaraning sira sing tau ngrasakno larane gepukanku njur gak iso ikhlas. Tulung walesen saiki memberikan sinyal pada kita untuk membangun satu pandangan urusan gepuk-gepukan loro piloro. Ayo dirampungno nggo dunya. Cok sampai dadi urusan nduk betapa indahnya Islam. Semunune apik lho tiba ayo gak gelem nyina ngoni. Semunune wis sinau eruh ya gak enggal ndang di lampahi. Makane rasane nikmate dadi wong Islam iku kita kadang-kadang kurang sempurna merasakan. Karena apa nggih ngoten niku wau. Apike gak disinaoni, kadung disinaoni wis ngerti, gak ndang dila. Nah itu. Makane balik monggo
kanikmatan sing rupa seger, kuwarasan, sehat, sempat ing kasunyatane dalu menika kula kali panjenengan sedaya dipun paringi kegiatan Gusti Allah saged memanfaatkan kagem silatur rahim tolabul ilmi. Monggo niki disiapkan betul dengan hati yang bersih, pikiran yang jernih. Mudah-mudahan senantiasa petunjuk dari Allah itu dihadirkan pada kita. Nek bahasane surat 8 iki guru ngaji lho cik mukadimah ya. Bahasane surat 8 ayat 29 enggak salah. Niku Gusti Allah ndangu dateng kula panjenengan sedaya. Ya ayyuhalladzina amanu. Ya nawaki. Hai orang-orang yang beriman. Sing diceluk wong iman lho, Pak. Monggo. Kalau tahu diri bahwa memang kita adalah orang yang beriman. Lan ari kalane kesadaran itu disentuh dengan panggilan, ya monggo gregah. Bahasa lisane labbaik ya Allah. Bahasa gaule ada apa gerangan? Jenengan kok sampai manggil saya sebagai orang yang beriman. Tiba-tiba di ayat itu bunyi yang ini, kon tak kandhani ya Nas lho. Kira-kira ngoten. Ya apa kabar itu mriku? Jika kamu bertakwa kepada Allah, intattaqullah. Itu kalau jarine wong sing pinter-pinter bahasa Arab, itu disebut insartiyah. Terus menjadi logika berpikir kita, jika kula panjenengan so nek wis nemu jika, pungkasane mesti maka. Jika itu sebagai syartiyah, maka itu disebut jawabus syarti. Niku ngaten kalau dalam bahasa Arab. Intattaqullah lamun awakmu temen-temen takwa nang Gusti Allah. Nas, ya apa? niscaya Dia akan memberikan kepadamu furqan. Lah, yaj'al lakum furqona. Furqon itu artinya daya kritis yang diilhamkan oleh Allah pada kita untuk bisa membedakan. Lalu dan sulit loh Pak, membedakan itu bukan perbuatan gampang itu sulit sekali. Nah kalau di dalam Islam supaya awakmu punya ketajaman untuk bisa membedakan, maka perbaguslah kualitas takwa. Iki kesantunan, iki uraan. Beda mboten? Halo? Beda. Tapi kalau orang tidak punya kualitas takwa yang baik, maka perbedaan itu sama sekali tidak memberikan efek pada dirinya. Bahkan santun banda, bahkan uraan ya banda. Jika seperti itu berarti tidak ada furqan. Karena perbedaan itu sesungguhnya akan mengantar dia untuk menumbuhkan nyali keberpihakan. Ayo Pak Wagi, sampean ngerti duit 1.000? Ngertos nggih? 1 miliar. Oh, kurang tahu ya. Ini contoh misalnya ya. Atau contoh ekstrimnya begini aja. Pak Wagi niki duit 1.000. Terus niki duit 100.000. Ini bukan urusan agama dhisik ya, ini furqon namanya. Ketika dihadapkan pada Pak Wagi 1.000 sampai 1.000, ditanya beda ndak? Beda. Kalau kamu disuruh mengambil yang mana? 100. Apa dasar kamu memutuskan untuk mengambil yang 100? Karena nilai mata uang 1.000 dibanding 100 lebih 100. Oh, waras. Oh, no. Waras berarti Pak.
Meskipun orang gak ngomong waras, umpamane ono 1000 ambek 100.000 kok dadak Pak Wagi milih 1000. Uang mesti ancene arek gendeng yang ngono iku. Kecuali soge ngono karuan lho ngono. Kan begitu ya. Ya monggo itu dikembangkan. Jadi di akhir-akhir 2022 banyak sajian-sajian dramatikal nyata dunia ini yang menunjukkan ono kesantunan, ono uraan, ono kejujuran, ada tipu-tipu, dan itu tidak akan bisa kita memutuskan bahwa ini benar ini salah kalau kita tidak mengasah ketakwaan. Nah, silaturahim seperti ini kemasan dengan majelis ilmu adalah salah satunya dalam rangka memperbagus kualitas takwa kita bersama. Untuk itu kembali monggo ditoto hati ini, ditoto pikiran ini. Sholawat lan salam katur datang Rasulullah. Mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya dados umatipun Rasulullah fid dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Jamaah pengaosan ingkang kawula hormati, niki mlebet hadis 3 mawon. Hadis 3 mawon. Hadis 3. Soalnya hadis 1 2 itu dulu pernah kita kaji. Monggo Pak Wagi. Ini sampai hadis 2 dok. Hadis 3. Dari Abu Hurairah radhiyallahu an. Nggih. Sesungguhnya kaum muhajirin yang fakir datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya apa? Gitu. Sesungguhnya kaum muhajirin yang fakir datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu berkata, orang-orang kaya akan pergi ke akhirat dengan derajat yang tinggi dan kenikmatan yang kekal di sana. Rasul bersabda, mengapa demikian? Mereka menjawab, mereka melakukan sholat sebagaimana kita sholat. Terus? Mereka berpuasa sebagaimana kita berpuasa. Mereka bisa bersedekah sedang kita tidak bisa. Dan mereka bisa memerdekakan budak sedang kita tidak dapat karena kita tidak punya budak. Niki cerita satu peristiwa yang terjadi pada masa Rasulullah. Diceritakno ana wong fakir, nek bahasa sakniki niku wong gak duwe. Niku rawuh dateng Rasulullah. Lajeng curhat. Apa curhat ini? Mencurahkan isi hati. Berarti sebelumnya itu ada gejolak di dalam hatinya. Lu perihal apa sampai terjadi gejolak di dalam hati orang yang miskin, yang fakir itu? Tiba ingeten, Gusti Nabi, nun sewu ya. Ini bahasa saya loh Pak, bahasane wong awam. Tiang-tiang sugih niku benjing-benjing ten akhirat niku manggone nggo panggonan sing mulya. Ngoten. Lah kula niki mboten sugih. Lajeng Rasulullah dawuh, lho. Wa madzaka? Respon Rasulullah, lho, kok iso ngono? Lah kira-kira ngoten ya. Kira-kira ngoten bahasa kula lho, Pak ya. Ya. Ternyata ketika direspon oleh Rasulullah seperti itu, si fakir ini, orang miskin itu, kemudian dia jelentrehno, ngeten lho Nabi. Yusalluna kama nusalli. Tiang-tiang
sing sugih-sugih niku kula tingali. Menawi salat niku tibake ya salate kaya kula. Dhek nggih salat jamaah 5 waktu. Tapi dhek sugih. Kula ya 5 waktu, tapi kula gak sugih. Kula nate cerita-cerita iku tibake dhek ya salat tahajud. Tapi sugih. Nah, kula alhamdulillah nggih saged nglampahi salat tahajud, tapi kula melarat. Lho. Terus waya sumuna kama nasumu. Tiang-tiang niku Nabi. Tibake nggih poso niku lho nggih padha kali poso kula. Bener wong sugih Nabi. Tapi dhake lho tibake sregep poso Senin Kamis. Awak. Kula niki nggih poso, malah kala-kala ancene kudu poso. Wong ancene gak ono sing dereng tau melarat panjenengan. Wis gak nimbangane mangan gak ono sing dipangan wis sahur banyu wae. Wa yatasaddaquna wala natasaddaku. Lah, Gusti Nabi ngeten masalahe. Tiang-tiang sugih para sahabat jenengan sing kula tingali sugih-sugih niku. Niku masyaallah nek ten ngene donyane niku sedekah mrono, sedekah mrene, nyah nyoh rono, nyah nyoh rene. Lah kula kira-kira jarene wong kenanten wong digawe mangan ae jek nretek oleh golek. Krana niki lah lajeng kula niku ningali wong-wonge ketoke menene nggone nggo dhuwur derajate nggo swarga. Lah kula sik tak putus sampai samenten nggih. Nuwun sewu. Jenengan maos hadis niku utawa bahasa lainnya jenengan mirengaken cerita sing kula sampaiaken dengan cara bebas. Yang itu terjemah dari hadis dalam Riyadhus Shalihin. Kesan panjenengan niku kira-kira ya apa? Halo? Iki pikirane wong sing ya apa? Iri ngono ta? Iya. Wong larat iku iri nanggone wong mangkane protes nanggone Nabi. Nggih monggo mawon. Karena hadis sebelumnya itu yang dulu pernah kita kaji. La hasada illa fis nani. Nabi paling wanti-wanti dateng kula. Nas, ojo pisan-pisan hasud. Hasud iku hukume haram. Andai toh awakmu gak iso ngempet sampai jebol atimu njur nduduhno awakmu iri, ya wis gak apa-apa. Tapi rong perkara ae, aja akeh-akeh. Alhamdulillah sih dikai ruang untuk bisa mengekspresikan iri. Gitu. Pada siapa dua itu? Kata Rasulullah, dilon wong sing diparingi hikmah, diparingi ilmu, diparingi wawasan, kawicaksanan ambek Gusti Allah. Jur sarana hikmah, kawicaksanan, ilmu yang dimiliki itu dia sibuk melakukan suluh pada sekian banyak orang yang tersesat. Dia sibuk menyelamatkan orang yang tidak ngerti, makanya tidak ngerti dikandani terus. Pada mereka itulah silakan kamu menumbuhkan rasa iri. Kira-kira bahasane Gusti Nabi wong awak iku gak S3. Apa S3 ya? Awak iki gak pinter ya Nabi ya napa sih? Wong kados kula-kula ngenten iki mari sinau ngoten niku engko nek wis kena jajan ya katut kelelek. Nah, saya sampaikan jenenge wong memberi suluh itu tidak butuh gelar. Karena nanti kalau sampai no jenenge alim, iku pokoknya wong sing ngerti hak ngerti batil.
njur sarana hak lan batil sing wis dimangertosi itu dia lumampah di dalam hak dan menjauh dari yang batil. Dadi kula panjenengan nuwun sewu misale wancene awak biyen takdire ngono ya. Sekolah madrasah ya gak lulus. Isone awak biyen ngaji ku ya sebab sapa langgar. Ya apa kok sapa langgar? Lah ya apa no omah gak cukup digawe turu. Jeling ah. Lho ana wong menjadi ahli masjid. Nek dalam cerita Muhajirin dan Ansor itu disebut ahlus suffah yang kemudian menjadi ahli sufi. Jauh-jauh dari Mekah, meninggalkan Mekah menuju Madinah disebut Muhajirin. Sing nyambut disebut Ansor. Betapa indah persaudaraan mereka itu. Dikei gak gelem apa anane kayak ceritanya Abdurrahman bin Auf dipersaudarakan terus dikei jaminan sampean butuh apa wae ngomong. Kepingin apa wae ngomong tak turuti. Karena saya bahagia dengan putusan Rasulullah karena Anda dipersaudarakan dengan saya. Ayo jajal lagi. Ana wong pengungsi teko ndi sing wingi lho sing jetas gempa bumi Cianjur terus ngungsi nang Albasit. Pak lagi titip situ iki ya. Kira-kira ya apa? Waduh. Ngono wae striker ya. Begitu bahagianya. Entoh demikian sekian besar jaminan yang diberikan oleh sahabat Ansor itu. Ternyata Abdurrahman bin Auf menyampaikan doa, jazakallah, muga-muga Gusti Allah maringi ganjaran tumrap apike sikap lan santune panjenengan dateng kawula kasebab paseduluran ingkang sampun diputusaken kalian Rasulullah. Sampun matur suwun. Lah terus napa sing panjenengan betahaken? Kula namung betah informasi. Informasi napa maksudnya? Pasar ten mriki sing gedhe ten pundi? Karepmu apa? Kula tak dagang. Lho coba. Ono nggo pasar Tanjung. Ngono wae. Sampeyan kate dagang apa? Niki enten barang titik kula doli. Dan dari hasil keringat sendiri itulah kemudian dia menjadi saudagar kaya. Yang secuil dari cerita Abdurrahman bin Auf ketika beliau sudah kaya. Utia bito amin dalam satu cerita diceritakno sahabat Abdurrahman bin Auf pembantunya itu menyajikan makanan nyiapno daharan. Jenengan biasanya nyiapno dahar, jenengan biasanya mangan niku bengak-bengok wis dicepakno tah ya apa biasanya? Tatola-tole nggo meja gak ono panganan. Berarti gurung tahu sugih. Abdurrahman bin Auf itu pembantunya datang menyiapkan sajian. Bareng wis dipersilakan monggo jeragan dipun dahar. Ndelok panganan iki lho, ketenggengen. Akhirnya dredes banyu mripate, nangis. Kenapa dia nangis? Di dalam cerita saat makanan masuk ke retina mata diolah oleh pikiran dan hatinya, teringat perjuangan orang-orang terdahulu. Ingat dulur-dulur biyen kaya Ammar bin Yasir, para mujahid yang syahid di medan Badar dan Uhud. Sebegitu besar perjuangan dia. Terus saiki dhek sugih mobroh-mobroh. Daharan enggak sorong-sorong golek tapi disajikan. Saat ingat seperti itu nangis, Pak. Lalu watarokat to'am, dia tinggalkan meja makanan itu. Kemudian dia nangis melanjutkan tangisannya. Itu sahabat didikan Rasulullah. Dibanding ambek awak iku lho wadoe kok ero sampeyan. Mangkane kula sering guyon nek ngaji kula aja plete. Wong ngaji terus ya Allah, astagfirullah, ya Allah. Cek dibanding ambek satu sahabat itu, belum sahabat lain. Itu didikan Rasulullah. Nah, balik. Jadi Rasul memberikan rambu, silakan iri boleh, tapi dalam hal tumrape wong sing den paringi
jembaring ilmu, kawicaksanan, hikmah, dan dia setiap hari sibuk memberi suluh. Ayo, nek awak ya apa? Lho Pak sakniki Pak. Nggih to? Kate ngandani, santri kaitan kok ngandani. Ngono ya, ana santri kaitan. Lah gak enak to. Dan yang kedua, dikabarkan oleh Rasulullah, umpamane Nas, awakmu ngempet atimu, aja sampai tumiba ing iri tapi kok gak iso. Ya wis gak apa-apa, wis iri-iri yo. Tapi sing nomor loro, iri nih nanggone wong sing sugih. Dalam hal apa atas orang kaya kita diberi rambu hijau untuk iri? Kata Rasulullah, wong sugih sing kesibukan setiap hari niku metani lingkungane sing butuh halo. Lah nek saiki diterapno ngono ya jebol Pak ya. Wong krungu Pak Wagi ku wis butuh apa ae kawon dikai langsung proposal sedina mlebu pira ya. Nggih ta? Jadi atas orang yang dia itu begitu dermawan, peduli sosial sangat tinggi itu, ya iri ono kuno Nas. Aja sampai awakmu iri nanggone babakan dunya. Nah, balik hadis ini kula panjenengan kan memahami secara awam ya, kula panjenengan memahami iki berarti wong melarat iku ketoke nyukulno rasa iri. Krana iri ku njur diwadulno nanggone Nabi. Nabi enak nggih tiyang sugih-sugih niku kadosi meneh-meneh nggo swarga iku manggone nggo pangkat sing dhuwur. Lah kok iso? Lah nggih salate padha kali kula. Lah awakmu apa? Kula nggih salat, tapi kula gak joge. Kapan niku Ramadan mriki nggih buka bersama kali kula saulan penuh, nggih iktikaf, nggih traweh. Padha kali kula. Lah terus apa bedane? Ha kula melarat. Wong kula mriki gak tau ngekeki takjil, dheke iku masak bendina ngekeki takjil. Kados lha mboten sami. Saat dia sedekah kula mboten saged maringi. Kan berarti dheke dhuwur. Lalu atas cerita itu kemudian kita mengambil pemahaman, oh iki ekspresi ini wong sing iri sing apik sehingga dituntun ambek Nabi. Tapi nuwun sewu lho ya, nuwun sewu. Saya tak mengambil sisi akhlak. Hadis ini kalau dilihat dari sisi akhlak itu sebetulnya mengenalkan atas kita yang punya beberapa titik lemah. Sing basa Jawa ini hadis ini asli nih mengenalkan pada kita cara pandang sing kemudian diistilahkan dengan sawang. Lho kok ora sampean? Sawang sinawang. Halo? Leres mboten? Nah, sawang sinawang itu lebih terfokus pada persoalan duniawi. Bahasa gampangnya ngeten. Oh, sahabat iki tibake merhatekno wong sugih. Ing sinawangi wong, ing sinawangi sahabat sing fakir iku kaya-kaya wong sing sugih iku enak. Ing peningale kanca sahabat sing fakir iki kaya-kaya wong nek sugih iku meneh-meneh panggonane nggo swarga sing paling dhuwur. Nah, jenenge sawang sinawang sing muncul iku mesti sing enak-enak tok, dan itu terkait dengan hubungan dunia. Ono enggak tenggene Quran? Ono lho. Awak biyen lak tahu sih pas cerita Korun. Coba gak apa-apa diulangi. Surat 28. Ayo surat 28. Ayat 79. Surat 28 ayatnya 79. Fa kharaja ala qaumihi fi zina, ya napa? Maka keluarlah Korun kepada kaumnya dalam kemegahannya. Nah, ya kemegahane wong sugih lak dhewe-dhewe ta Pak kita. Kula panjenengan iso metu didilok teko klambine ae wis ketok. Kala-kala ditilok teko sarunge lho Pak. Iku ya ketok. Benten kali wong biyen, yai-yai biyen iku.
masalah. Kalau sarunge iku ngepir. Ji ono sih saiki. Sampeyan kira-kira gelem gawe sarung ngepir? Padahal biyen sing gawe sarung ngepir iku sing alim-alim, sing khusuk-khusuk tawadhu. Halo? Makanya jangan mudah terjebak dengan aksesori zahir. Apa meneh ana glowing ngono iku ya Bu ya. Mbok-mbok ketok jek nom ngono iku. Jadi diceritakno Qarun keluar dengan segenap aksesori kekayaan dia. Wajarlah. Terus apa? Berkatalah orang-orang yang menghendaki kehidupan dunia. Ya wajar ini. Moga-moga kiranya kita mempunyai seperti apa yang telah diberikan kepada Qarun. Ya laitana mislama utia Qarun. Begitu dia menatap tampilan Qarun yang kaya saat dia keluar dengan sekian banyak aksesoris sebagai simbol kekayaan. Bahasa kula biyen, wong kala-kala nek gak siap iku lho terus ketenggengen. Apa ketenggengen iku? Awi. Ya gak ngomong tapi nggo ati. Ndah niya ya lho. Ya laita lana mislama utia Qarun. Semunggo ya aku iso duwe kaya sing dianduweni Qarun. Terus apa? Sesungguhnya ia benar-benar mempunyai keberuntungan yang besar. Innahu ladzu hadzin. Wah, luar biasa, bejo kemayangan deh. Ini kan sawang sinawang. Dalam pandangan orang yang yuridul hayatat dunya di ayat iki. Iku kan koyok-koyoke Qarun sing dunyane sakmono kae iku tibake enak ya. Dadi wong sugih. Jari wong sugih, kon gurung ro rasane wong. Bae wong sugih enak ta gak sih? Aku ya gak ro. Iya ta? Tapi sawang sinawang itu mesti nuansa yang lebih besar itu adalah sandarannya pada ukuran dunia. Iku sawang sinawang. Makanya njur dadi pitutur urip iku le mung sak derma sawang sinawang. Kala-kala awakmu dadi wong desa. Ndelok cemloroti kutha sing kaya ngono akhire muncul angen-angenmu kaya-kaya enak ya dadi wong kutha. Prasaku nek kutha iku gak tau ndelok peteng blas. 24 jam rame. Timbangane nggo desa ngene iki marisak wis nyenyet. Apa nyenyet ya? Jare wong kutha kon gurung ro rasane wong nduk kutha, stres. Mangane ben malam minggu kepingin mlayu nang gone trawas. Golek vila-vila. Lho. Terus tadi patokan tibake urip iku sawang sinawang. Leres mboten? Dan ini terjadi pada kita. Tapi nuwun sewu, apa ana wong sawang sinawang ing babakan sing keapian? Lah iya tak dilok cak wagiku kok prasaku uripe enak ngono tak dilok. Nyambut gawe ya nyambut gawe, wayahe salat ya salat. Ben maghrib iku tak dilok ngaji. Prasaku kok enak ya urip kaya ngono iku. Ana sing ngono iku? Sik aku takon ana ta gak? Prasaku ya engko ndang-ndang cak wagi ku aliran image yang dibangun sekarang itu seperti itu. Sawang sinawang itu lebih dominan punya nuansa ke harta bendaan, materi. Tapi ini kemudian tertutup. Apa kita ndak sekali-kali membuka pintu ing babakan sawang sinawang itu ndelok nang gone wong sing soleh. Ya Allah, enak bae ya kaya Pak Wagi ngono. Wonge apik, soleh, sopan. Tak dilok nyambut gaene ya temen jujur. Mulai nyambut gawe ringkes-ringkes mari ngono terus budal ngaji, resik awake. Iku juga bagian dari sawang sinawang. Tapi yang babakan iki lho gak ana wong sing
Jamah. Ono? Gak ada. Terlebih di situasi perang pemikiran seperti saat ini, wah. Ngaji nanti Cak Wagi Al-Basit. Wah, wes. Wah, ono. Ayo. Kita nanti pikir-pikir, lah wes. Mboten belet nggih. Bahkan dalam Quran itu ono istilah bisi. Ono enggak? Bisi-bisi ya. Ada tuh, coba panjenengan buka surat 12 ayat 30. 12:30. Iku ceritane Nabi Yusuf. Nek surat 13 itu berarti ceritane Nabi Yusuf. Anggite enak ta dadi wong ganteng. Elak ngono ya. Di surat 12 ayat 30. Niku ceritane ngeten. Ya napa lagi? Dan wanita-wanita di kota berkata, Ya apa? Istri Al-Aziz menggoda bujangnya untuk menundukkan dirinya kepadanya. Lah. Wa qala nisfatun fil madinati imra'atul azizi turawidu fataha an nafsi. Iku kan berarti bisik-bisik. Ya ta? Wong wedok-wedok lho. Lah iya ya apa sih Mbak Zul iku? Mbak Zul iku bojone sapa? Ora Raja Kitfir ta ya. Wayu Mbak Zul niku. Wayu Zulaikha iku sampai dadi lagune Jamal. Iya ta? Lah iya ya apa sih? Kok iso nyenengi anak angkate iku ya apa? Terus ya apa jare ini? Sesungguhnya cintanya kepada bujangnya itu adalah sangat mendalam. Apa sangat mendalam itu? Berarti kan bicara soal mabuk. Mabuk cinta lho. Lho wong iku nek wis ngaji Quran iku sempurna, Pak. Masyaallah. Aku eling lagune Oma Irama itu ya. Sempurna. Asine apal lho sampean. Jadi cerita mabuk cinta itu memang ada, Pak. Cuman yang di sini itu lo anehnya, kok wong wedok. Biasanya kan wong lanang ya. Gendeng iku anak sih mulai dilan. Tapi di sini itu istri Al-Aziz. Dia istri orang kaya, dia istri pejabat, dia istri orang pangkat. Tetapi dia begitu mabuk cinta dengan bujang. Aku eling sambung kalian aku. Iya kan? Qad sakhafa hubba. Ya apa jarine ayate? Sesungguhnya kami memandangnya dalam kesesatan yang nyata. Inna lanaroha fi dhalalim mubin. Inna setuhune awak-awak wong wedok-wedok dharma wanita iki ya. Lanaroha nek ndelok kelakuane Mbak Zul sing kaya ngoten niku wis keblinger temen lho. Makane Elvi Sukaisi terus gawe lagu judule Bisik-bisik. Apa namanya? Bisik-bisik tetangga terdengar selalu. Gak apa men? Kula niku nek ngrungokno lagu tak rangsi, Pak. Oh, sampai sakmono ya. Masyaallah. Jadi balik ternyata ada kok bisik-bisik seperti itu. Tapi kalau ngomong istilah Jawa bisik-bisik, itu mesti muatannya adalah pada persoalan yang negatif. Mesti jadi bisik-bisik. Benten sampai gunem-guneman, ngertos gunem-guneman. Wong Jawa lak sugih ya. Jadi gunem-guneman. Gunem-guneman itu berarti cenderung pada hal yang positif. Lah iya Cak Wagi iki lho karepe ya apa? Urip kok golek soro. Ono ah? Lho wong ngaji temenan nek jarene urip golek. Iya toh? Kalau kita baca dawuh Nabi misalkan, wong sing ndelok kemungkaran wajib tumrape wong iku untuk melakukan amar ma'ruf nahi mungkar, karena mungkar berarti nahi mungkar. Jika dia kuasa, dia ambek kekuasaan nih.
Jika dia tidak punya kuasa dengan lesan, lihat pengajian, lihat kan lesan yang penting kan. Umpamanya gak kuasa ngomong, fabikol bi. Ada pengingkaran atas kemungkaran yang dilakukan hanya dengan sebatas hati. Dan di dalam satu riwayat, walaisa waro adzalika min khardalin minal iman. Kok kula kali panjenengan sedaya ndelok kemungkaran dengan kekuasaan wis gak mampu. Ya nggawi ya ambek omongan munas. Ambek ngomong wis gak mampu, ambek ati munas. Lho nek wis ati tidak punya keberpihakan dan tidak punya kekuatan nyali untuk nahi mungkar, kata hadis walaisa waro adzalika min khardalin minal, pertondo di hatinya tidak ada iman. Loh, dasarnya amar ma'ruf nahi mungkar nih. Ya karek saiki metani awak dhewe-dhewe. Ngoten lho. Bahkan kalau di dalam surat Al-A'raf surat 7 lagi. Ayat 163. Surat 7 163 iki ceritane Bani Israil tapi. Iku malah diceritakno ngeten nih. Ya nawahi. Dan tanyakanlah kepada Bani Israel tentang negeri yang terletak di dekat laut ketika 164. Oh, 64. Iya. Dan ingatlah ketika suatu umat di antara mereka berkata, Ya apa? mengapa kamu menasihati kaum yang Allah akan membinasakan mereka atau mengadab mereka dengan adab yang amat keras? Ceritanya kan nuturi Bani Israel yang mensiasati ibadah hari Sabtu. Jadi ibadah hari Sabtu itu istilahnya mendua, ngiras, ngirus. Kita ndak ada Sabtuan, yang ada Jumatan. Tibake awak ya kaya Bani Israel melaksanakan ibadah Jumat itu tibake mengkumakno ngiras, ngirus. Bahaya toh? Lah terus dituturi, sing nuturi ku njur diomongi, cak lima ta'iduna qaumanillahi muhlikuhum au mu'adzibuhum adzaban sadida. Lapo sampean niku lho soro-soro ngandani wong sing jelas-jelas nglakoni elek, sing jelas-jelas katene diadab ambek Gusti Allah. Riko urip kok golek soro, wis barbarno ae ta. Enten mboten ngoten niku? Enten. Sekarang ada? Ada, Pak. Dan itu ternyata direkam oleh Quran peristiwa itu. Tibae jawabane wonge ya apa? Mereka menjawab, Ya apa? agar kami mempunyai alasan berlepas tanggung jawab kepada Tuhan. Ma'dziratan ila rabbikum. Kira-kira bahasane ngene lho, Cak. Iku kedoliman, dosa maksiat sing dilakoni. Njur welah-weloh mataku ndelok. Pikiranku iku ya jek waras. Cara nalar aku ngerti iki bijuk-bijukan, aku ngerti. Tapi nek aku gak ngelingno, Cak, aku kuwatir meneh-meneh dijaluki pertanggung jawaban ambek Gusti Allah. Makanya masih soro-soro tak lakoni. Krana apa? Kasengsaranku iku meneh-meneh dadi bukti ngarepe Gusti Allah supaya aku gak dituntut pertanggung jawab. Ayo. Terus Dan supaya mereka bertakwa. wala'allahum yattaqun. Aku cawe-cawe soro-soro ngene iki, Cak, jek duwe pengarep-arep muga-muga sing dolim-dolim cek nendang waras, sing maksiat-maksiat cek ndang leren. Tapi lho iku wis gak kena dikandani. Iya gak apa-apa, Cak, sing penting aku nglakoni meneh-meneh cek gak dijalui pertanggung jawaban. Lho ana wong ngono iku terus digunem-gunem. Iya ta? Lah iya Cak wagi lho. Urip pisan kok golek soro lapo melok-melok kaya ngono iku. Lah ngono ya. Kan nyata ta itu. Nah, kembali hadis tadi itu secara akhlak kita boleh untuk mengambil iktibar, oh
berarti di dalam peristiwa itu pada masa Nabi tibae ono wong sing sawang sinawang. Ya apa? Lah iku dek ndelok wong sugih ngene sampai dari sawang sinawang itu kemudian membuahkan meni-meni dek nggo swarga enak. Lah ngoten nah. Nah, terusane ya apa hadis iki? Ya Senin ngarep. Ngoten lho. Nggih kan gurung mari ta ceritane. Apa bener sawang sinawangi sahabat sing kaya niku wau? Ya Senin depan kita lanjutkan. Niku mawon ingkang saged kula sampaiaken kirang langkung nyuwun gunging samudra pangsami nastaghfirullahaladzim subhanaka allahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.